Aku nyayangi kue setengah modar, tapi kue nyayangi aku setengah sadar. Reni yo Mas, Arep mbok ya apa? tak sampluin jasmu. Yo kok jaran. Dicelik wong 10 no panggah kuat, tara yo melar. Guyu we, ya. Guyu sing banter. Ora sapa lho sing guyu. Pancen iki gak ngerti aturan nyenuk. Yo ngerti, butuhe dibuka terus dilebokne. Nyenuk iki nek wong gentle siji lawan siji, ora nek critane wedokan siji dilawan wong 10 iki. Lah kuwi kan tembung umpama. Bayangno, Wegah nyapa dadak kon bayangne. aku dhewean aplah-aplah kon ngacrus kabeh 10 ngono, iya ta? Ngatasi aku ruangsamu. Lah iya lak bener to. Betah kene kok. Aku ki anak murid Ki Arjuna, aja macem-macem. Ora sapa lho sing arep macem-macem. Sapa sing gak ngerti emang nek nggonku ombo, heh? Halo, kabeh followerku wong lanang-lanang sing komen-komen kabeh kae tau tak icipi siji-siji ya. Lah aku kok urung Ngerti kabeh kae nek nggonku wis kaya kolam renang, ngungkuli kolam lele. Kowe barang sak kanca-kancamu nek awe mrene ya, berdoa yang baik, pamit ning keluarga. lah nyapa dadak pamit barang. Lah engko nek nyerang aku bersama-sama iso bendar geblak. Mulai meke-meke kaya wong sunat. Gelem we? Dijajale lho urung lah kok muni ngono lho. Paling awakmu sing mekeh-mekeh. Wong lanang iki nek njaluk jatah sunah rasul karo sing wedok iki alesane, alasane sing em lah, sing kesel lah, sing iki lah, sing males. Tapi wong wedok nek njaluk jatah hariane duit wong lanang, wah sedina lho Mas, kowe ora ngenehi duit, weh nyangkem tekan kabupaten ngono kae. Nan kuwi. Tuku delik neng pasar gede, aja lali tuku tape. Ora usah kangen DE ngono, wis eneng sing duwe. Tuku jamu nang Mojokerto. Budal ya awan-awan. Aku yo pengen maju to. Cah kene kok dilawan. 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa kok tanggal 30. Ora enak 17 Agustus nang tanggal 30 ki ora enak ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remek gedhukno sing gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI dereng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Wis to sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku ya enggak suka. Mbak, asli mana Mbak? Solo Mas. Oh, Jawa. Nggih, Berarti bahasa Jawa, istilah-istilah Jawa ngerti no? ngerti. Oh. Nek anak lanang ini celukane apa Mbak? Tole, Nek anak wedok? genduk. Nek anak loro lanang wedok? Apa ya Mas? Anaknya Dewi Sukben. Ora loro Mas. Tapi 5. kok iso? Gawanku 3. Oh ya. Ayo, sing ngomong nek aku iki saiki iki sombong, nek dicat ora tau dibales. Lah nyapa? Kenyataane lho dicat rambalesi, di DM rambalesi. Dilone sombong kok nesu. Aku iki kerja leng-celeng. Lah sing arane kowe dolan ki yo sapa? Wong balesi DM wis piro abote to? Lah, kowe lho, dapuranmu lho. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lambemu utang duit lagi pisan kok lehmu namuni koyo ya Allah. Rupamu kok ciduk. Rupa kaya tutup omprenge.
Iya, aku tutupe, kowe umprenge. BO 300.000 sekali pakai rabi 30 juta sak keselmu. Bonusnya dimasak nih, dipijeti, disayangi, loro diopeni, mikiro mas, milio sing ndi. Kowe iki nek tak tinggal rabi piye, Dik? Kok arep ninggal aku rabi? Yo salahmu tak jak rabi mutar-muter. Emang apa nek tak tinggal rabi? Janur kuningmu tak ganti ombol-ombol. Kok ngono to? Ngomong nek kowe iki emoh kelangan aku. Mbak, ayo nek islik-islik. Aku wis mapan lho iki. Udah kowe nak menurutmu mas, islaki-islik. Biasane kowe ngomongnya ngono. Kok tumben saiki rada kalem. Golek duit ditabung mas, gesang rapi, sak meniko. Iya, sak menika emang aku lagi nyambi kerja. Golek duit, arep gawe sangu rabi. Emang apa? Tapi lek wis duwe duit islik ambil aku ya. Oke lah. Nah, lak tenan to. Ngomong nek kowe iki gelem. Kayak gini rati bales sih ya wis toh rasa gembradak ngecek ae. Ya kowe iki yo kebacut lho. WA ndek swidak jaran yo ora mbok bales. Apa yo salah ya, aku iki gur pengen memastikan nek awakmu iki baik-baik aja. Kan iki wong sibuk. Iya sak sibuk-sibuke mosok bales WA ra iso. Aku lho yo sibuk. Orang wong pengangguran. Ya, ada nih. Nek ora dibales ya wis harus ngecat. Cok. Cok dhewe. Kok giliran aku sing ra bales, suaramu teko ndi-ndi. Glogok jaran. Mak Nur, gak ngesakne aku to. Mosok pirang-pirang tahun no gur nguyuh tok. Ki opo iki? Dalan uyuh. Pirang-pirang tahun kanggone mau nguyuh tok. Iya. Piye to malah DC. Iki abrakan apa nang iki? Danganan uyuh. Gusti Allah. Sik to lah. Kanggone mau nguyuh tok. Tara yo ora kanggo liyane lho. Lah terus karepmu arep mbok ge apa? Ya kaya liyane to dienggo nyunduki sate. Mosok nggo dalan uyuh tok. Mbok go mluku, mbok ge macul. Iya, dienggo macul sawah sak petak ngene kae lho. Gak suka lah aku. Aku dhewe yo gak suka. Yuk golek pasangan to lho. Lah golek ora tau nyantol iki piye, Mak? Masa aku mbok kon tanggung jawab lho apa urusane lah mbek aku? Yo golekno to, Mak. Aku golek dhewe ra iso. Niki wis duwe gathukan dhewe lho, mbok kon ngono-ngono anggrok. Yo sekali-kali ben kanggo ngono lho, Mak. Nggon kuwi apik jane. Tapi ora enek sing minat. Gak suka aku ngene iki. Wis to, penak-penak. Anja. Ini parah ini. Duwe ndas mumet, ora duwe ndas malah medeni. Ndase tak lebokno sithik, jarene ora krasa. Bareng tak lebokno kabeh, langsung munggah mangkat dadi presiden keluarga. Rumangsaku nek wis dadi presiden keluarga nak genah apa-apa dilayani. Ora malah kene sing pret nuntungan leh mergawe ndoke sampe mengkeret sempake nyampe nyelempit ning silit. Sing nampa gajine sapa? Sing nampa malah sing jeken tangan-tangan tang ning omah karo los-los pikang. Leh. Lah yo, dek wingi aku maca berita. Ana sing icuy. Ning klosonan ngene iki, klosone godhong gedang. Soy. Terus bayangke piye ya? Gatal kabeh. Balik-balik dipangane nyangkrang nek peteng-peteng sisa. Wedoke goblok. Botol 150 ono kaya direwangi ngene iki.
gelem gak? Yang Ano apa? timbang meneng ae berbuat mana? Wegah, males. Itu Diomongi wegah ya wegah. slip. Aduh ya. Kowe kena diomongi apa ora? Aku kesel. Slip tak lepeng telu wes. Apeng telu, apeng loro moh. Tilik. Apa nih sing ditiliki? Diomongi kesel kok. Aku wes gerak. Ya kono to gerak dhewe di nganu dhewe kok. Apa ngejak? Iya, panganane kuning-kuning. Iya kan iki makanan sehat. Kau Jarimu tepu. aku lemu. Jarine sapa? Jarimu lemu ngabot ning dhuwur. Aku ya giat. Panganane kuning, kaosnya kuning. Uyuhe apa? Kuning. Ate kan taiku. Mas, aku tak pengen tekokne iki njajale jawaban. Umpama sampean pengen rabi no, sampean pilih ndi, rabi prawan tur seksi apa tawa rabi rondo bahenol tapi penyayang sing suwabar yo pinter masak, pinter nglayani sampean, pinter ngladeni sampean sing koyo aku ngene iki lho Mas. Jajal milih ya Mas, milih ndi, milih perawan apa rondo? Ndang ngomong Mas, ndang.